Monggo Pak Bani, Mas Grandong monggo. Ayo yo. Monggo Pak Bani, jumeneng kalian Ibu. Sekali-sekali sama Ibu ngono lho. Monggo ingkang sampun pikantuk sampur katuran tindak mriki. Mas Grandong, monggo Mas Grandong. Ayo yo. Bos Grandong, kapure pindah mriki monggo Bos Gandrong.
Broto bisa paring porno. Oh, jeh. Nah. Seraginan kabeh. Yuk monggo aturkan bersama Kak Tuti. Konco Dewi. Ayo yo. Ayo mas, Iki piye? Ayo mas, iki piye? Jalan Jalan mas, gotong royong nyambut gawe. Yo mas, yo mas. Yo. Maksud iki nyoh sekat Oh ngono lho ngono. Mas Ki. Nek ra Pikiranmu dikeki kok ya ya. metu ki metune ngendi? Nggih, monggo Mas ngudang anak. Nggih, niki tasih sarengan kalian kadang-kadang si Mas Niwati monggo. Katur jumeneng panjenenganipun Bos Bani kalian Bos Grandong. Bos Grandong yo yo. Tasih sesarengan campur sari nyu kanca dhewe lagi. Yo. Ayo yo.
jonggo pijer nangis dadi bocah sing wasis pinter maca pinter nulis anak lanang dhewe anak wedok dhewe sing pinter sekolah besok gede bisa nyambut gawe